Mancing dino timbang rumah saku kok uangel tentu. Mosok to? Iya. Apa wetonku ya? Mosok geblake mbelung ya, Nduk. Yo kabeh asine tergantung amal dan perbuatan, Tom. Mancing wong ngaji. Yo mbo jarine wong-wong ngono pemanen ning TV-TV. Lah to, Nduk, berita sing mencuat saiki lho. Sing jan pirang saiki panggah masalah narkoba. Ngomongi. Mulai TV berwarna kuwi panggah sing pirang narkoba. Terus TV hitam putih lho panggah sing pirang narkoba. Tekan radio berwarna lho panggah narkoba. Sampai radio hitam putih kuwi nyarne narkoba iki. Patrah iya, Ton. Aku lho ndelok ning gone pacebuk kuwi lho. Ya narkoba kuwi. Kok pacebuk? Lha apa? Facebook. Kok ganti lho. Yo ikat kae. Kok maneh to sing nggone kilogram kuwi, Ton. Wah, iya. Instagram. Oh, sing nyari. Yo ikat kae. Berarti sing nyarne kuwi sing tren saiki iki, Ton. Wasman lho. Wah. WhatsApp. Oh, alah. Nyarne berarti. Anyar. Iki to iki. Bala pancingmu kegedean lho. Ndakno sik. Terus ana mancing iki lho gawe kancing. Iku tak gawane pancing boyo ben gak jot. Wes. Mukum-mukum boyo lewe ya ini. Tapi aku jan asline penasaran, Don. Penasaran apa? Narkoba jane apa to iki panganan apa jane? Bah, wis terus to kemawon terus gak ro artine to. Gak tahu kok aku. Narkoba kuwi sing nyober kapal laut iki narkoba. Sing nang segara kae. Gak, kapal laut neng Blumbang. Kapal laut yo neng segara to. Kuwi narkoba to. Yo, goblok mulai berturut-turut. Nakoda permen cilik-cilik sing diadai gembreng sing rasa pedes iki lho. Sing dol entuk toko. Ya kuwi. Sing anakku kene tuku iki. Ya, wi nakoda, permen nakoda. Kuwi nakoda. Kowe goblok ngene ponak aku. Kowe panggah goblok ngono aku malahan. Pagoda wi ro. Pagoda lambang negara Indonesia sing bersimbolkan dipasangne tembok wi lho. Hah? Ya. Ya kuwi. Lambang negara kita pagoda. Wah, loro wae, Ton. Tak oleh wae. Kuwi Garuda. Garuda. Mosor. Ora tau sekolah, ora tau sekolah. Tau. Aku mau lali ra jajan. Lha kowe kok tangon ora. Ye wae. Iki londut asli gedhi. Kowe cabut iki antre kok ana asli iki. Piye ta kok gak kenek-kenek. Ndang lo. Londut. Apa kok gue jelas iki, Pak. Gedhi iki paling ora sak pupu iki, Ndut. Asli. Nyabek dasmu iki. Luar kelawasana. Wah. Wah, bocah kurang ajar. Woi, ngomong apa ngamuk? Aduh. Arane cah saiki dhewe wong tuwek malah ngiwi-ngiwi. Banget ndut. Sapa non panon? Ya, bayi bandem-bandem pelem rame kena ini. Isoran yang gas loro. Ayo, selamatnya orang lain gas. Gas ngono ramah salah. Ramah salah piye? Gas pasangan kok. Iki ya, ori ya mana-mana. Padahal ini boneka hai.
piro to ki? Weteng wis kluruk. Arep sae. Dah. Ki sepet-sepete sawontah ki. Dimpet-pet larah petah. Dilek solusi teng lowek dianjel opo ki enak iki mbek telo piye enak wis ngumpul telo iki ya. Lumayan ini diambil leteng ya, putune nyuwun telo dali jiku o karo bayong lah si telo petakan listrik kok angel menjabutane. Banget ten yo mantel lo kok yo ora ram ning dita wong kerja mau wayah mangan kok malah ra ketoki lho sapa ka. Woi, sapa sing jebol tanduranku? Wah, sing duwe kae. Woi, aja mlayu, woi. Piye tok ka? Maling konangan kok ora leh mlayu. Angetan nek pangan tamplokane koyo ngene carane. Telo bedok telo lumayan naik gajah leteng. Aku koyo mambu ungker dibakar loh. Iya ibu, tapi itu ungker kok ini jelasnya koyo sing masane rungku koyo bakar sate. Piye jelasnya iki bakar walang kok sate to. Wah irungmu irung kelas rendah kat warung kerwalang mbok aku irunge sate kelas. Iki koyone gak salah ayam panggang. Ya to. Parani yo, kowe aku. Sowan. Tak termanjen ora oleh lawu kan. Ora oleh panganan. Lah setok aku mayan. Buakne tak. Buak iki. Kok nang nggih pawu. Nanas. Iki lho sumbere. Iya ya kendule. Sumber oman kok ini iki. Iki jelas blok ayam goreng. Lah ya iki kaya ayam bakar jek. Tidak mungkin. Mosok mung kidi. Ayo kebut ayo. Tapi kok ora dingin kok. Ge cadar, ge cadar. Iya, iya. Apa? Anjingnya dekat ini. Dia nawar tadi.
Kamu sempak. Bisa kita selalu sempetin cara kita. Yang ini podo kreseke. Wes kaki ayam gitu. Ayo, wes barang pasar kali kan wes kita. Makanan karek matenge kok melayu. Oh no. Lumayan kate surung ya cok panas kan jamu astu. Sodrun raine tepung tok. Oh mana? Oh enak ya. Ton. Kayak kentuki. Sing kentuk sing diadok telo kentuki. Kentuki. Oh iya, itu rasanya kayak kentuki ton. Rai ini tepung candut, rai ini tepung torak. Nah, pangan pak, mau pinjam balik neng kok? Ampun. Ngeten. Kok bakal menungso loro kae sing gagure pun. Woi! Ya kok penak men kowe? Terus koso bakar telo aku sing ngadok kok kowe. Ya emang tak celuk ya. Kowe emang tak celuk lho, Di. Celuk apa? Emang getak aku. Mosok getak, tak celuk. Di, gue malah melaju. Malah diri. Masih gue, gue malah coro-coro kue-kue. Gue isek. Tenang. Isek di. Mungkin lo yaudah di pangan. Bareng-bareng. Iya, kok gerak dong. Kayak bukan mangan ini. Masa? Gigi ya itu. Lah, masa aku karek mangan sih bakar kue. Masa tak ngengengin jenis koncoy. Ini pangan aisanan. Pangga, iya tuh. Pangga kelingan aku harus koncoy. Kita bukan badok. Masa entah nanti. Ya sabar tak bakar ini ya. Tak bakar ini. Tak bakar ini kacane lah kok arah bakar ini kita nomo. Yang sabar. Hei, bandar ini bambu pia mungkin bandar ini gini ya. Karena pede pekongkonan, sama nyolong telaku. Ini. Gak, gak, gak. Nyolong kowe, nyolong kowe, aku ini badok tapi kowe, nyolong kowe. Anane kowe nyolong telo aku mbadok telo. Ah, cara wiran nyolong aku yo ora mbadok telo. Lah wong ngene mangan telo to? Aku mangan saiki entah pisan, Mang. Entah kan. Entah yo pangan. Pangan opo kriyak-kriyak rasane. Kriyak aku mbolek no. Berarti mburene. Wes, wes, wes. Saiki mlempu tak takoni siji-siji. Kowe yo melok mangan to biasa sini. Mangan saiki entah pisan kan aku. Itu kan jenenge pagamangan. Bisa gak iso telu aku kudu bali, lara bali. Tak laporne we kowe. Asli nesu, teman. Yo. Asli awak dhewe sak nomor bangga dilaporne. Lah yo, piye iki? Solusine iki ngene iki. Iki satu-satunya jalan. Piye? Satu-satunya jalan. Mun ben satu-satunya jalan. Iya, kita tetep.
ini hitungan kuahku. Jadi ben mau kompak nur. Oh iya, hitungan 1 2 3 kok 4. Wut ya. Oke, jadi 4 langsung. Wut ya. Siap. Oke, tak hitungi lo. Ngeten aku tunggu aku. Ben ben bareng. Ndang selak ngamuk engko cah. Gremeng-gremeng. Rencana apa kuwi? Sikil mu cepat langsung. Sikil mu cepat. 1 2 4. Wah, piye to iki telune urung? Heh, sing telu mah dipetok ning kono. Wah, ditenono telo sing mbok pangan tak dongakne dadi HP. Tak miss call, bledos setengmu.